Iki saking kulinane. Saking kulinane. Wes. Pakan-pakanane Mbah Hartoyo iki. Pamundutan jambu alas pripun? Jambu alas Mbah Hartoyo. Sing jawab sing wiking. Niki jarene ini Mbak Winda sak lagu 50.000. Oh alah. Nyidam sari nggih.
ing ati ora bakal luru ganti. Goyang ya. Goyang ya. Sawer sawer. Sumpah wis janji arep sehidup semati, seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Sing digagas wis duwe bojo, ada gula ada semut lebot. Sayange wis duwe bojo, Nanging aja loro. nanging aku wis kadung tresno. Salahe salahe Nelongso rasane ngati, rasane ngati. karo batiku lakon melu duweni. Sampun katuran niki mau jam 12 nggih. Balas Nggih. sampun dipun aturaken. Setunggal malih nyidam sari terus sampun ngoten. Nggih. Lho, niki mboten nonton origine nggih, Bapak. Heeh. Lho ya kerinduan. Ini manjane dak ono origine le, Mas. Gending ya ora apa-apa. Nggih campur sari. Nyidam sari. Ya wis diaturi. Ayo mumpung wis panas iki, ayo, Ndang. Ayo apa Cara kulon kono terus tutup kayon. Niki mau pamundutan ingkang Ora Hamengku penak Gati dalan. sampun nggih. Kembang kopi, guntur mancing, 8-10 jarandor sampun. Sampun diaturi Lunas. sedaya lunas. Heeh. Kari tagihan anyar, Dek. Nggih. Karep kari bon-bonan anyar. Heeh. Bun-bunane napa? Ayo nyidam sari langsung cus. Oke, nyedam sari dibawani yo, Mbak yo. Nggih. Ingkang bawa jenengan. Nggih. Monggo. Jenengan sing bawa. Dongo. Tayupan, nggih. Ditayupke, Pak. Wonten apa, Mas? Pepujane ngati. Alah tenane gumbel-gumbel. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Ora kondo ndek wingi-wingi ta ya. Apa to awakku dhewe. Sakno ya Allah, Mas. Umpama Kok kudu tak tangisi ae? Sasa. Aku ayu, Pak. Sangonine apa? Kurang apa? Nyedam sari moro. Mbok waluse nek cah. Dados nyedam Mbok sari Sica. katun dumateng para kadang. Nyidam Nek sari Arman. monggo. bawane Monggo. gawe ngantuk dalange jan. Nyedam sari dados. Mbak Narsi. Mbak Narsi yuk, diangkat yuk. Aku atas. Nang karo
aku kang bakal ngliwati jangan jongono semono janji prasetyan ning ati Yo yo. rasane triya metero sajagat raya kalengono wukir lan samudra Yayengan. Pripun bapak-bapak ingkang wonten ngajeng renang penggalih napa mboten? nalikane Do meneng ae. ro ing dalu atiku lam-lamen sira wong ayu Bokonge kagem dumaten bawa kompet saboten bawa sarjana dan teman-teman Iya. kadang Iya. iya asik. umpama sliramu segar melati Aku kembang idam sari Seliramu margi wong bagus Aku kan bakal ngliwati janji prasetyan ning ati netra rinoso karo sorasane griya mitra sajagat raya kalengono ukir lan samudra memanganisi aduh dadi ati selawase Hae. ambekan sik Mas ambekan sik gubuk asmara ci imboi apa jenengan dereng imboi apa nalikane ro ing dalu atiku lam-lamen sira wong ayu bakal lali
lagi damsaripun kaaturaken salajengipun nggih menika napa gendinge nok Sidorondo. Pingsut niku Sidorondo niki gubuk asmara pingsut. Sidorondo dados. Membela yang bayar ayo 50.000 metu tak kei. Ayo. Kayak apa nih? Sidorondo Kei nyanyi, Bang. Kayak nyanyi. Lho 100.000 metu tenan. Napa niki? Iya. Napa niki? Bose Kartika Manut. MJM. Hidup yang bayar. Nggih. Orang ngono. Sinden nak motor duiten ya. Iya. Mongko wis disangoni berahmu. Jangan ditiru ya, jangan Jangan ditiru. ditiru. Yuk Sidorondo yuk dados. Sidorondo napa gubuk asmara, Mas? Sidorondo riyen. Aku anut sing bayar kok. Mas. Mas ganteng. Sidorondo. Sidorondo, Iya, Mbak. Sidorondo. Nggih, gubuk asmara riyen. Iya. Nah, Gubuk positif. asmara, Mas Joko. Positif apa iku? Iya. Ayo engko apa kuwi gara-gara sedurung nang kok dibacotake Nggih, meneh. bakda niki sampun nggih. Lampahanipun kersane nutut. Lagi sithik. Lagi jam 12. Omaku aduh, Pak. Iki mituhu dawuhe Mbah Sutaman iki wong pancene nyengkuyung ya kuwi gawene panjenengane dulur dhewe, panjenengane bapa ngarikan. Ya yoga-yoga ya. Iki mbok amplopan mbok ora jenenge apa kuwi nyengkuyung karo dulur. Luar biasa yang sampai jam 3 Cah. Tekan omah Padang. Gubuk asmara katur dumateng panjenenganipun Bapak Ngarikan. Ugi dateng sedaya para ayo. Gayeng mboten? Lumayan. Sajroning ati. Datan unsur.
Tandai seprawan Sidorondo Pak Dalang. Nggih. Lah jarene sing penak sing kasar, Mas. Iya. Ora. Jeponge iki sing anak halus-halus lanang ora dhewe. Apa kowe? Kowe iku gembolane Mbak Yuku Sutarni jebule. Ya, sedaya Walah. Bapak. Nang. Kaya wis gedhe. Sidorondo katur dumateng para kadang muda taruna ingkang wonten ing sebelah kiri panggung. Nggih. Nggih nun sewu engko ya apa iku kripik gedang kripik tela sithedang padha rasa. Nggih. Mengko dibajutke ning gone gara-gara. Nggih. Aja sek kasar-kasar. Kekasaran jarene, Dik. Dik, cambari. Iya, Aja kasar-kasar ya, Dik. Iya. Bapake niki Sik sepuh. Cah, padha-padha namane amplop lek Sri Mukti ora mbok kon gending piye ta? Lah nggih. Ayo Mbak Sri. Iya. Jenengan Sidorondo. Wandel dhewe Aku- modekan. Aku sing joget lah. Nggih. Ngono nek Cah. Lah sing protes nek aku. Ayo dados. Iya. Yuk Mbak Nini yuk. Bu. Nih, Dek wis kenal jenengku. Nini yuk. Dapak-dapak aku engko dijak mulai. Pripun, Mbah? Oh, alah jam 2. Lah engko goro-goro barang nek Cah. Wis nganti engko pajar ya lah nganti subuh. Pak aku lek diamu Mbah Sutaman piye aku? Bu, aku dikeroyok, Bu. Niki kerja bareng kalian apa? Wah, aku iki wedi karo Mbah Sutaman nek Cah. SM Pro. Video syuting dari mana? Pendem. Nah, tonggone Dewi. Iya. Nanti Iya, Mbak. dikirim linknya ya Mas ya? Siap. Oke. Wah, aku teko manut. Ayo, Dang, cus. Wah, aku teko cepet. ngerti ya apa logate kene ngene iki. Mulane aku teko Pak, manut. sing sareng nggih Pak, sing sareng nggih Pak. Sing sareng ngono kok ngamuk-ngamule Pak. Lah aku tau buun delok Sidorondo rumiyin yuk, dados ke. karangan kono terus tutup kayon Dek. Terus, Bu. Aku Terus lho Pak ngantek dalah. kembrobios ngene Pak sing sare ya Pak ya, sing sare ya Pak. Sing sare Pak. Sabar. Lah niku dereng dituthuk. Kese Pak, kersane leren sekedap. Yes. Ya Allah rumangsane ngene-ngene iki gak pegel mbok piye? Jajan jenengan gentosi, Pak. Ayo deh, Mbok. Sabar. Perkara ngono kok iso nesu-nesu le, Mas. Ambok kampung Dek wit mau Dek Cah. Tan samar pamoring sukma.
yaning telaga kadilangit Sinuk moyo winahyo ing Yuk setunggal niki terus dilajengaken Ringgit Purwo. Nggih. Yuk. Sidarondo dados. Yo iya iya. Ayo yo vokale yo Mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati kasane sliramu di gawe lara salahmu dhewe ora wurung saikine dadi rondo Mas Gondrong Sugeng Dalu Lanjut. Ayo yo. yo Goyang iya, yo. Ketonku iki tanpa kabeh mau ora perlu digetuni janjiku mbiyen kowe sanggup ngenteni ora kena prawane tak ngenteni kandhane ayo mesti nunduk Sabar ngenteni awes kadung sayang piye maneh sing tak suwun sing gedhe pangapurane pandem tresno bebojoan selawase yo ayo mas digoyang yo sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora wurung saikine dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kebacut ibarat kubur rap dadi sego mula ketonku iki tanpa umpama ngerti ngono
diketuni janjimu biyen kowe sanggup ngenteni kowe lan aku moga dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane ora nyono sampeyan sabar ngenteni aning nyatani tresnamu tulus lan suci ayo mesti nondo wis kadung saya sing tasono sing gedhe pangapurane andung tresno bebejan selawase matur suwun Aja dilebari sik podang kuning durung. niki aku gebergeti karo sing nyuwun gubuk asmara lho Mak Cange Heeh, sing ndi ta? Jan ayo sida nak sawer ta ora aku kudune sida Urusanmu iku kan. ingkang ngersake gubuk Ora sida. asmara. Ayo sida ora iki nak ora sida ora lho membela yang bayar lho ayo 1000 sing penting dadi ya piye iki Mas piye Ayo udah dibayar. ayo njaluk apa wis sah ya ayo heeh Mas, aku yo kesel ya Mas, gendong ah Mas. Tenang, Gendong. Taye. Aku kesel Mas, gendong Mas. Pak Mugi. Kopinan iku. Aku mulai gendong ya Mas ya. Tayub. Diaturi apa mau? Mas Mugi. Godhong kates sing legake weteng. Mas Mugi. kembang kopi niku pun 2 kali lho Pak Ah, iya. gubuk asmara niki nggih ajeng 2 kali pripun niki disidani gubuk asmara ora Mas Sida ora? Kula aturi pinarak. Sujono. Lah mau ana sing nyuwun podang kuning Nggih, nika. enten sing podang kuning, enten sing kembang kopi, enten sing gubuk asmara, enten sing sujono. Kandhani. Niki podang kuning panyunan saking sinten Mak Jane? Saking sinten mau nggih? Ayo. Gubuk Podang. asmara. Niki suara terbanyak kita sih gubuk asmara niku pripun? Iya. Ya gubuk asmara dhisik nek sing terbanyak. Anjih, monggo Pak gubuk asmara, yuk. Ayo. Ayo ya. Ane kene pancen ngene iki rek. Ayo guys. Ayo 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 ya ya ayo. Aku kelingan. Gubuk kan. Biyen tanggo leren atur suwun ane ngejaga kebak tulisan warna abang kondo isih Mas Mugi. Tandoi. Mas Mugi. Kula aturi pinarak. gubuk asmara Yen kae. biyen kae Oh. adem tresno Ayo. Yo iya iya. tanpa bantal tanpa klason Abote. abot-abote kenalan asmara aku pokae nyimpen ati awiwit piye tumeka saiki Tumuka saiki. kebukae kabar cerita wayang wengi nganti gagat rena As. Ah.
Sampun lunas, sampun nggih gubuk asmara matur suwun nggih Mas. Nggih mangke malih nggih matur suwun mancange. Nggih matur nuwun sedaya dene ingkang dereng mangke tasih wonten waktu sing longgar. Ing Titi Wanci gara-gara isih full. Ampun kuatos. Aku sayang sithik. Sri Mukti mau urung nembang Dek Cah. Iya. Iya. Ngaturake gung panuwun sing tanpa pindhan parandene panjenengane Bapa ngarikan wis saged napa meniku ngremenaken sanak sedulur mitra karoh. Iya mak. Jur kasunyatan jan wis ndangdutan sing tanpa orjen. Kandhani. Iki engko apa kuwi nyantai nduk? Ono mak. Kapan? Mawar mangkat. Nyantai engko acarane kelasikan. Ngono mak. Tapi yo apa kuwi parandene rencana kuwi sing nentokke pancene ya sing Maha Kuwasa. Ngono yo mak. Dadine yo manut ilining toya. Rak ya ngono ta, Cak? Ha iya. Anak apa kuwi sing piyayi-piyayi mburi ngono pancene wis pakan-pakanane. Pakan-pakanane ning daerah-daerah kene wis kok ngene iki regeng. Dalange mandan seneng ngene iki. Tenane mak melu sigrak. Ora ngantuk. Muga-muga wae apa kuwi panjenengane Mas ngarikan sak keluarga. Ngono mak. Oh. Apa kuwi le ngomah-ngomahke putrane dadi tansah apa iku manggih karaharjan nemu seneng. Amin mak amin. Kandhani ya. Tentrem ayem bahagia mulia sesuai karo panyuwunane lakon wahyu ketentreman. Ngaten Mas nggih. Para kadang para dulur pandemen wayang kulit dalah pandemen tayub dulurku dhewe. Lah kula niki apa niku cangike iki ndhegawe ping 3 nanggap tayu ping 3. Sing wingi taun akhir 2002 ledeke 8. Jane aku mau entuk melu joget aku. Entuk melu ngombe anggur. Nggih kados adat saben Bapa Ngarna ditutup kalian pangkuri lomba. Derekaken. Nggih. Adat istiadat wayang Purwa kedah ngedalaken golek ana sing migunani tumrap bebrayan agung tumrap keluar. Ayo nduk nang mburi. Oh ing Terus
ya telangenin kalayang aglar padang Arane pasang inon lera kekonang surung sorote tak padang